warahmatullahi wabarakatuh. Ini di mana ini, Kak? Iki lagi ngopo, Kak? Kan lagi bagi-bagi bancaannya, ah, Dik. Nah, ini yo, di syuting sik yo. Iki brun. Apa mana? Merah. Bancaannya lur. Oh, guys. Bak. Bakpol. Bagi-bagi rezeki lur. Akeh kok anak wedok lur. Kok dadi anak sing soleh lur. Lur. Mira. Apa-apa? Turun dulu colo madu ya. Ya. Bancaannya lur lur. Merah, gimana kabarnya Merah? Ya dadah sih Merah. Dadah cek. Lur nang kampung lur ngene iki lur, kahanane kampung lur lur. Jangan tos lur. Di mobil pickup lur lur. Dadi mobil pickup kae madu nang mburi kae. Hei, iku dodolan nang bendarane selok. Malah ramu mati motor iki. Ora mambu wangi-wangi, aku nek motor motor apa ya? Apa, Bran? Aku mumet ya aku motor. Motor basi barang mumet aku motor alas aja rapi. Kuwi ora itu dibuka. Bran, iki gowoke Bran. Ya susah ana ya. Bran. Lah iki kene urung. Oi. Mbak urung, urung. Iki kan asisten ya? Heeh, Mbak Kamis siji, Mbak Nani loro, Mbak Novi loro. Oke, ini kok mlakune. Heeh, anu ae. Mbak Nanti wis dikai kae. Urung, urung, Pak Ci, loro, Mbak Novi loro, Mbak Kamis siji kok iki ning kene. Mbak Kamis kok ta? Sing duwe channel guys. Sing duwe channel. Iki bulan Mbak Lucy to. Guys, sing duwe channel guys. Lha kok miring-miring ngono to tanya mutu. Lah piye nek aku ra iso lewat? Ya, cendol guys. Halo, halo lur. Kita bagi-bagi dulu lur. Oke wes, ngupatane tak cocok wes ta? Ya. Sana persawahan lur, ngene iki lur wes. Hidum lur. Halo. Orang kok foto. Lah kok malah nyekel. Oh ya ngene anu. Oh bojone Ais. Kancane Pak Haji. Ayo nang malah sing iki. Ya kancane Pak Haji. Iki lur, persawahane lur. Wah, lah dan lur. Persawahan dulu lur, semeridik lur. Persawahan. Heeh, bener Mbak, badan Mbak anu no, gua motor sama kanu ya. Suasana persawahan kampung ini ki. Kok mesti kan bagian ujung, Mbak? Oh, gitu.